Nami kula Afizah Naswalistia Maria. Kula saking SMP Negeri Kale, Mojokerto. Sakmenika kula badhe critakake Sarip tanpa Oso. Sarip. Sopo sing gak kenal Sarip? Dolan Walanda. Arek tambah Oso, asale teko Desa Gendangan, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur. Sarip ditinggal bapak SMP. Urip karo mbok. Sarip yo senengane ngrampok, dunyane antek-anteke londo. Kasil rampokane gak dipek dhewe. Sarip bagek-bagekno nang wong larat. Sarip yo tau mateni Pak Lurah sing majeki rakyat pribumi kanggo kepentingan Walanda. Mergo kelakuane sing gawasi, pamerintah Walanda gawe sayembara sapa sing bisa mateni Sarip bakal dikei Raja Brana Ubro-ubro. Paidi kusir dokan Kulon Kali nantang Sarip. Paidi kasil mateni Sarip gawe gaman andalan yaiku jangkau. Mayite dibuak nang Kali Sejati. Wektu mboke umbah-umbah nang Kali Sejati, ngerti ana mayite anake Sarip. Mboke bengok. Sarip, tangi ole, awamu durung wayahe mati. Tangi ole, tangi yo. Sarip panikan. Mboke ngutus Sarip mlayu teko tambah Oso. Sarip mlayu sini. Kabar Sarip isih urip krungu teko kolonial Walanda. Gubernur Jenderal Walanda ngutus para pendekar mateni Sarip. Masio Sarip wis mati, mboke mesti bengok. Sarip, tangi ole, awamu durung wayahe mati. Tangi ole, tangi yo. Krungu bengoke mboke. Sarip mesti urip maneh. Mulu sak teruse kabeh padha heran. Sampai Sarip ketemu Paidi maneh. Banjur tukar padu nganti Paidi tiwas mateni Sarip. Pungkasane Walanda nemu pengapesan Sarip teko pamane sing tau sak penggonan karo Swargi bapake Sarip. Bapake Sarip tau topo karo nggawa lemak abang. Lemak abang iku mang diparuh dadi loro, sijine didahar mboke, sijine dipangan Sarip. Sakwise mari mangan lemak abang mau, Sarip iso bolak-balik urip nek ibuke ya cek kesal. Ngerti pengapesane ngono, tentara Walanda nembak mboke Sarip. Sakwise mboke Sarip isih, Sarip iso dicekel, banjur ditembak. Kanggo masteno nek Sarip temen-temen mati, mayite dibuak nang sumur terus dikubur. Pungkasane Sarip temen-temen mati, gak urip maneh. Niku wau cerita Sarip tambah Oso. Matur nuwun.